Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Alhamdulillahirabbil alamin. Para kadang pamirsa kereweng aji ingkang kinurmatan dalah kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, monggo kita lajengaken pangaji aji kula panjenengan sedaya dumateng dawuh-dawuhipun Gusti Allah taala wonten ing Al-Qur'an punika. Dumateng para kadang ingkang sakmenika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba, paring usana seger kewarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang berat, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang sak-sae-saenipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan seger kewarasan, ayem tentrem kuat slamet, sabar lan tawakal dening Gusti Allah taala, ugi tansah pinaringan gampang lan gampil gangsar lancar anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah malimpah-limpah, saged damel umroh dhateng Mekah Al Mukarramah. Mugi-mugi ugi kita sedaya pinaringan pangayoman dening Gusti Allah taala saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saha pinaringan pangayoman saking sedaya bebaya. Mugi-mugi bebaya ingkang sampun dumawah dilebura dening Gusti Allah taala, ingkang dereng dumawah tinolaka dening Gusti Allah taala. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumil la raiba fih innallaha la yukhliful mi'ad. Innal ladzina kafaru lan taghniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'ah wa ulaika hum waqudunar. Kadabi ali fir'aun walladzina min qablihim kadabu bi ayatina fa aqadahumullahu bidhunubihim wallahu sadidul iqab. Shadaqallahu adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah, ingkang maha asih. Pangeran kawula, mugi tuwan sampun ambalasaraken
manah-manah kawula ing sasampunipun tuan anuntun ing kawula saha mugi tuan aparing sih saking ngarsa tuan dhateng kawula saestu tuan punika ingkang agung ing paparing pangeran kawula saestu tuan punika ingkang angimpun para manusa ing dinten ingkang tumrapipun punika sampun boten wonten semangipun saestu Gusti Allah punika boten anyulayani janjinipun sayekti tumrape para kang padha kafir Raja Darbeke lan anak-anake iku ora bakal migunani satitik-satitika marang dheweke kanggo nglawan Gusti Allah lan ya iki kang padha dadi urup-uruping geni kaya pangupaya uyane wadyane Firaun lan para ing sadurunge iku padha angemoi timbalan-timbalan ingsun emulane padha diastani dening Gusti Allah amarga saka kaluputane lan Gusti Allah iku keras pamalese marang laku ala kateranganipun maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun kateranganipun dawuh punika kenging kangge ancer-ancer kados pundi caranipun nyuraos ingkang saleres-leresipun tembung sadaya saking ngarsanipun pangeran kawula punika mengku teges bilih sedaya peparinganipun kitab suci Quran punika mboten wonten ingkang cecengkahan satunggal kaliyan satunggalipun boten wonten cecengkahan antawisipun satunggal kaliyan satunggalipun dados wewatoning nerangaken ingkang kedah dipun angge punika dawuh ingkang kenging dipun suraos warni-warni kedah dipun cundhukaken kaliyan dawuh ingkang tegesipun terang gamblang utawi kaliyan dawuh saminipun sarta pratelan ingkang khusus tartamtu kedah manut dhateng wewaton ingkang umum nyerambahi dados menawi pamaosipun sadaya dawuh punika kacocokaken satunggal kaliyan satunggalipun mesti badhe pinanggih tegesipun ingkang sajatos dawuh-dawuh ingkang saged dipun suraos warni-warni kala wau katerangan candhaipun sajakipun ingkang dipun kersakaken ing mriki punika badhe nglempakipun wadya balanipun mengsah wonten ing paprangan tuwin janjinipun Gusti Allah Ta'ala badhe maringi kamenangan dumateng para mukmin. Ayat-ayat sambetipun nyetakaken bab prakawis punika. Menika saged dipun pirsani wonten ing ayat 11. Ayat 9 tuwin 11. Ayat 9 ngantos ayat 11 mengku piweca
utawi ramalan ingkang terang badhe kawonipun para mengsahipun Kanjeng Nabi suci sampun boten wonten semang-semangipun malih anggenipun peweca punika katerangaken wonten ing ngriki. Punika supados dados paseksen ing kayektenipun Kanjeng Nabi suci. Nadyan tiyang Quraisy sampun nemahi kawon nalika ing peperangan Badar. Ewadene taksih nglempakaken wadyabala ingkang kiyat lumawan para kaum muslimin. Ingkang nalika samanten taksih sekedhik cacah jiwanipun sarta para tiyang Quraisy kala wau sami prasetya badhe males dhateng para kaum muslimin. Kaengetana bilih para muslimin punika taksih ringkih sanget upamiya badhe nempuh memengsahan awit saking punika wontenipun piweca ingkang cetha bab badhe kawoning mengsah-mengsahipun punika menawi dipun laras saking kawontenaning kakiyatanipun golongan kekalih kala wau ngaler ngidul sanget beda sanget. Daab punika ateges panyerempeng saking tembung kriya daaba jawinipun nyerempeng dados boten ateges cara kados dene anggenipun negesi mufasir sanes-sanesipun. Teges ingkang angka setunggal kala wau boten namung cocok kaliyan tegesing tembung ingkang asli kemawon nanging ugi mesti matis kaliyan suraosing dawuh. Tiyang kafir sami dipun pangandikani bilih anggenipun sami nyarempeng milawani Kanjeng Nabi suci kaliyan bandhanipun saha titiyangipun punika badhe nemahi kerisakanipun piyambak boten prabéda kados dene anggenipun tiyangipun Firaun sami nemahi karisakan margi saking anggenipun nyarempeng milawani Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Katerangan salajengipun dambet punika asli saking tembung danaba tegesipun tut wingking. Satunggaling ulama nerangaken dam punika asalipun ateges nyepeng buntutipun satunggaling barang saha tembung kala wau kangge nembungaken sawarnaning tindak ingkang nemahi boten sekeca. Miturut kamus lan leksikon tembung dambek punika ateges dosa, duraka, lepat, murang yekti utawi tindak andaga. Kacariyos bedanipun tembung dambek kala wau kaliyan tembung isem. Menawi dambek punika dosa ingkang anggenipun katindakaken kanthi jarakan utawi boten kajarak, nanging manawi itsem namung tartamtu ingkang jarakan. Dados nitik saking punika tetela menawi dambek punika tembung ingkang mengku teges ingkang wiyar. Sarta tembung punika pikantuk
kangge nembungaken sarupaning ngalap gangsulipun panindak ingkang tuwuh margi saking boten migatosaken margi boten kogang utawi mergi saking andaga malah inggih pikantuk ugi kangge nembungaken cacat utawi kirang sampurna ingkang nemahi boten sakeca kanggenipun wonten ing dalem Quran suci tembung punika kangge nembungaken sawarnaning galap gangsulipun tumindak awit dosa ageng ingkang katindakaken dening para tiyang duraka dumugi cacat utawi tindak kurang sampurna ingkang dalasan ingkang sampurna pisan mesti kanggenan ingkang makaten punika cocok sanget kalian kateranganipun serat-serat bau sastra awit saking punika mila tembung kala wau kula tegesi kalepatan jalaran punika ingkang radi celak kalian suraosipun tembung dambep ingkang sakalangkung wiyar kala wau. Para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan dalah kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala. Kita pungkasi samanten rumiyin pangaji-aji kula dalah panjenengan tumrap dawuh-dawuh ing Quran suci menika mugi-mugi saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Taala lan ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin amal kabecikan kula dalah panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.